Jeng enjing selamat pagi, Dik. Nggih, wilujeng enjing Pak Dalang. Pak Dalang. Iya, iya. Ini muga-muga tambah lancar, tambah amin. Pinter. Sekolahi barang, ya. Pangestu nipun. Halah, donga dinunga. Kayak abar jaluki pangestu. Iki wau kali sinten sampean? Kali ibu. Ibu. Nggih. Ya. Tase nenggani to ibuke? Tase. Ya iya. Bubuk paling. Oh nggih. Ning rungan-rungan mboke. Mboke nggih seniman? Mboten. Bapake seniman? Mboten. Lho kok iso dadi sinden? Takdir. Oh pakdir. Takdir. Oh takdir. Nggih. Kupingku yaine rada budhek. Ya. Setahun,
illallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa allahu akbar. Di kendoni suasanane Mas Gareng di Bagong. Iya Mas e. Iya. Pendhawa kumpul sing dadi lakon pamundhute para panitia khususe nemen inggih menika ingkang winengku kinurmatan. Pepunden kula ingkang dados pancatan utawi jembatan kula marak sowan wonten ing Kecamatan Kedung Tuban Mbluro dalu sak mangke. Oh ngono heeh. Pamundhutane nuwun inggih menika Pak Agung Heri Susanto Ketua Paguyuban Kades. Eh ngono heeh. Nuwun inggih menika Paguyuban Kepala Desa Projo Samin Surasentika, Praja Samin Surasentika. Heeh. Ya. Ngambali atur ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak yo Mas Petruk Mas Gareng. Yo kuwi ora lali nuwun inggih menika kunjuk Bapak Agung, Bapak Agung heeh sing wis dadi lantaran awake dhewe nambah seduluran karo para warga masyarakat, bapak-bapak kepala desa seluruh Kecamatan Kedung Tuban. Heeh wajan priyayine grapyak semanak wiwit sore para-para panitia khususnya ibu lurah, lurah ngerau Bu Sri. Heeh. Anggone ngerangkul wis kaya sedulure dhewe, wis kaya anake dhewe. Heeh, kuwi jenenge wong liya manjing dadi sedulur. Heeh, bener Bagong. Heeh. Uga mengeti kamardikane negarane awake dhewe NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur 79 tahun Mas. Iya. 79 tahun kuwi umur sing wis ora enom, umur sing saya tuwa muga-muga masyarakat ana ing Kedung Tuban anggone mengeti adicara kamardikan ora mung secara hura-hura ing lair ana tetembungan ing lair angudi karya ing batin angesti Gusti ketoke seneng-seneng ning batine nirakati negarane ngeleki negarane ana ing ulang tahun kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia supaya negarane tambah tentrem kawulane tambah ayem arepa kono-kono padha gegeran yo ora apa-apa sing penting warga masyarakat sak Kecamatan Kedung Tuban memprioritaskan tentang persatuan dan kesatuan kuwi sing diajarke dening para founding father para pahlawan kusuma bangsa biyen. Oh ngono ya Dik Petruk. Nggih Mas Gareng. Para pahlawan kusuma bangsa biyen anggone berkorban ngrebut kemerdekaan nglawan para penjajah ora mung korban bondo ning jiwa ragane nyawane diudhokke kanggo tumbaling kemerdekaane negarane awake dhewe kuwi dudu kanggo sapa-sapa ning kanggo awake dhewe kabeh sebagai generasi penerus bangsa. Oh ngono Dik Petruk. Heeh. Tur karo dene para pahlawan-pahlawan biyen anggone berjuang ora mung ya kuwi ngiwake sing dadi bedaning agama ora dipermasalahkan, bedaning suku ora dadi masalah, bedaning adat ora dadi masalah. Mergo musuh Walanda, musuh kuwi teko, mosok awake dhewe arep isih gegeran perkara bedaning kapercayan. Ha iya kuwi. Rasa persatuan dan kesatuan sing diemot karo Bhinneka Tunggal Ika Tandhana Dharma Mangruwa kudu tetep digondheli kenceng dadi asarana mulat sarira angrasa wani introspeksi diri. Oh iya ya Truk, ya ngestakake dawuh heeh. Yo geguyonan karo ngaturke tetembangan iki mau. Iki ana sinden sing asli saka Mbluro. Heeh, sing diaturke karo berkolaborasi dengan Sanggar Seni Asta Brata Dik. Ayo jumeneng Dik nggih. Heeh. Luar biasa. Sip. Ora apa-apa nggih. Wilujeng enjing selamat pagi Dik. Nggih, wilujeng enjing Pak Dalang. Kak Dalang. Iya iya. Derek tepang gladi wanuh sinten naminipun Dik? Nggih niki tetepangane nami kula Dea Sekarningrum. Dea Sekarningrum. Nggih. Sak menika kelas pinten? Kelas 3 SMP. Oh, 3 SMP. SMP-ne pundi? SMPN kalih Randu Blatung. Oh, Randu Blatung. Daleme nggih Randu Blatung mriko, Dik? Nggih. Nggih, luar biasa menika jenengan
disowanke supados nderek atur panglipur dumateng warga masyarakat wonten ing Kecamatan Kedungtuban yang memperingati hari kemerdekaan. Nggih. Eh, arep ngaturin napa? Sing bawa sakit ya, Bu? Nggih, sakit. Bawa napa yo karo kanca-kanca kersane leren sekedap, ambekan sekedap. Nderek sinau. Oh iya, ora apa-apa. Kula nggih sinau. Sinau golek duit. Bawa ngimpi. Ngimpi, nggih. Mangga, Dik Dea, sinten wau? Nama panjangnya? Dea Sekar Ningrum. Sekar Ningrum. Wah, sip. Mangga, yo dibawani riyen. Alon-alon waton kelakon, gremet-gremet watone slamet. Mangga, Dik. Ngam berae pesan tanpa tapi putri daerah asli Blora diudi terus kabisane muga-muga tambah lancar tambah amin. Pinter sekolahi barang nggih itu nipun lah donga dinunga kaya abar jaluki pangestu terus Nora Pasing Mega Mandang Miber Ngiteri tembang menika nggih kula kintunaken kunjuk sedaya pamirsa sutresna budaya pamidanget sutresna budaya ingkang tasih berkahi tasih nenggani dhateng lokasi. Heeh. Muga-muga kena nggo jampi sayah ta mbah kesel ya, Truk. Heeh. Lanjut. Ngulandara. Matur suwun nggih, Pak. Nglembara ngung gai kunung. Mriki wau kali sinten sampean? Kali ibu. Ibu. Nggih. Ya. Tasih nenggani to ibuke? Tasih. Ya iya. Bubuk paling. Oh nggih. Yang rungan-rungan mboke. Mboke nggih seniman? Mboten. Bapake seniman? Mboten. Lho kok iso dadi sinden? Takdir. Oh, Pak J. Takdir. Oh, takdir. Nggih. Kupingku yaine rada budhek. Ya. Katungkol ngumbar gagasan satemati kowe ngimpi riyen ajaripun nyinden pertama kali kali sinten di kalih Pak D. Oh kalih Pak D. Nggih. Oh kalih Pak D terus diwenehi takdir. Nggih. Ya, Buka celuk ngimpi yo bersama di Dea Sekar Ningrum. Seloro. Seribet seribet Simpen
Mugi-mugi salam kula katur dumateng ingkang tasih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Tombol kesel mugi saged karenan ing penggalih. Dilanjut anu Dik Dia. Katang bunga duduk ya. Dan sip aku bombong ana sak adi-adiku gelem nerusne kabudayan. Apane sinden ngono sak adi-adiku ngono ki jelas mensupport penuh aku. Mbak Wanda kalian Mbak Atisa jumeneng teduk. Oh,
wilujeng injil. Lenggah. Iya, iya, wis ya. Iya, wis wis wis. Wis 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 wis. Sawan menyang kota gede ya sedulur kita ya terus Yo, tak tung tentang dud. Ya, ayo. Angung romarang bendera. Ya. Cengkok. Ya, cengkok lanjut. Mau apa-apa. Lanjut. Dia sulestio pijer ngintangake ayo ditibakne, tibakne bareng yo. Yo. Yo, bareng berdua ya. Yo. Terus tresno sesideman. Tidak ada
ora mbah kedua ndangdut slow. Heeh. Yuk, lanjut. Urip ana putake sangga sampun ngaturaken sesi jeman ha. Yo Mbak Dwi sampe Mbak Enggar jemeneng ya. Oh kok Mbak Enggar Mbak Pesek. Heeh. Duh aku lali nek sing izin ngono lali aku. Heeh. Heeh. Jemeneng bareng iki bertiga. Oke, oke. Heeh. Yo genti musike Mas Yoyo di panjake. Eman-eman Mas Yoyo adoh. Saka telatah Kota Brem. Iya. Ya. Lestari. Celoret. Iya. Coba kaya ngapa Lestari Mas Yoyo? Heeh. Atas-atas Mas Irman, atas-atas. Salon-alon Mas Irman. Jan. Coba kaya ngapa? Tadekke. Rene iki getun ditanggap rene iki. Lah kok saged getun? Kemurahan goblok. Oh. Alah. Oh alah. Ya. Niki kan wujude anu to bawang niki kan syukuran. Dadi
omong karo sapa yak-yakan yo. Syukur kowe. Kali bapak ae. Pripun nek ketemu aku telu ae lah. Nggih. Inggih. Lah sumangga boten semurat. Oh, ngono. Iya. Kudu iso krama alus karo abek iki aja gampang omongan iki mau banter-banteran. Oh iya. Sing alus ra iso. Iki kedung Tuban. Kedung Tuban. Omong wong Tubane kedunge kene. Oh. Aku rene masak bae. Nggih, kados pundi, Mbah? Lagek ning pojokan ngono wis tekoni. Lho, ki kirun biyen to. Wow. Pripun to? Meneng aku nang kene isin. Lah napa, Mbah? Kok isin napa, Mbah? Aku biyen gendak nunuk cepu. Oh, malah dibuka. Cangkemmu meneng. Nuk, gendakanmu lho, Nuk. Lagek rene. Pripun? Lah iki kirun to. Hah. Lah bagyo kolek ndi? Lho. Lah wong wis mati kok tekokne aku ya sampun mati aku ngono. Lah wong iki lho ngalih kok ra inalilahi. Lah pripun? Lah kok nyawang karo aku karo ngalih. Batine lah kowe kok urung ngono. Matane. Kene sewane murah. Lah Mbah nyuwun sewu panjenengan wae nek jablas dugi bali desa Mbajo to, Mbah? Mereka wau gini sinten kok suka belasok so, kalau ngetotnya lho untungnya wis dibangun lak nopo ngarep gedong barangnya nge kok orang aku diutang lontong neng kono walah urung tak sahur malah nostalgia lah baik ini tahun sangam tahun wong puluh loro aku kesasar neng neng gedung Baju kono nge usrenya karena nguyuh tadi nyapa cok-cok kok urusnya sih ditimbali ngopo, ditimbali toh, ditimbali sopa urung celok celok panik sesok kan sekolah aku ini anu masak bah kados pun tiba kene ini apal wong aku neng gedung Baju enak 6 bulan lho lho truknya bosok rapayu neng kono ini nak sing tuwek-tuwek keling kabeh gitu siwa lah kaji koko beluk dem dem lo apa lo ayo beme ya beme apa karung tau gak meli aku yang ngono kui nek wong gedung Tuban apa siwa lah kaji koko beluk dem dem lo kok apal ya apal ngomongi kesasar yang ngono kali nelongso aku nyawang gedungnya wis dibangun lo kok nelongso bah lah sing tak goni ka wis diambruk ne bumbu oh, sing wingking seba sing wingking papan maupun Baju iki tenan pripun Mbah Gedung Tuban iki kowe ora nyateti kok napa napa kene iki desa sing digunakne lalu lintas napa niku Mbah Bangju Baju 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 niku Baju sing ngomong sapa? Syukur wae. Jenengan mau ngomong e, Bang. Bangjo. Lah iya kuwi asale kok kene, maune Baju dadi Bang Ijo. Lampu abang karo ijo ora mau cathet aku nek tak cathet ya aku. Oh ora. Kene nek desa sing biyen dadi menteri Menpora. Lho, napa enten? Akbar Tanjung. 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 Lah iya dalange Akbar, menterine Tanjung. Mula Akbar Tanjung. Lah mriko kidul enten desa lho, Mbah. Pasir apa? Desa Mendem. Endi kuwi? Kidul mriko. Menden. Menden. Genti ya, Mbah? Menden Mendem iki sak Indonesia iki manggone neng kene. Napa, napa? Pulone iki neng kene. Oh, desa Pulo. Mulai nek desa Pulo. Lah marah daerah Cepu sembure gedhe, Mbah. Endi? Sumber Agung. Wah, gedhe teko. Nom-nom kabeh kono sian. Lah kene nek wong Mendem langsung nglebok no. Apal mriki to. Waduh. Gebeh. Aku biyen kenal gremone jenenge Mami. Apal apa. Ngono. Wis kuwi nek petok aku kok ngomong sing halus warah ngono. Kowe ngerti apa ora? Nuwun sewu Mas. Adani terus. Nggih nggih nggih. Enek-enek desa sing ora iso 16 pundi Pak? Apa? Ketuan. Kapuan ketuan goblok. Kowe enak to ya? Kene enek desa sing lelene akeh. Pundi niku? Kalen. Oh, iya sing enek toprake ku mabak. Cladet piye ngono.
kene kene matane kok iso ngerpek ngene gurune lho ora iso lha ya ora iso lha ora ngerti kok lucune dipekene kabeh mulane kok nek dagel iki lingkungan iki dicatheti oh syukur golek laut laut renjeng barenjeng banyolan lawas dinggo ae kene nek desa sing kumpulane cah nom-nom napa gaul lho napa nek napa lho galuk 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 kok gaul to kok nyedak aku lho ngerpek ngerpek lek omong karo abek iki joyak-yakan lho sing ati-ati sing ati-ati lah ngopo lho banyak dagelan hebat ki mentas teko nggone abahe kowe iki ngerti prak dagelan anyar kowe ngerti piye cah loro kuwi biyen teko nggonku tak jenakne pelok karo slendro bareng wis laris mecah dewi-dewi kaya rai termasuk kula nggih mecah, Mbah. Wis karepmu ya mecah nek kowe iki kok iso awor karo sitok kae. Siwala kaciku kok belum dem-dem. Jane ora ngono ya, murid abek kok ora ono sing rukun blas. Lah tak gawe ngono. Kowe nek rukun malah ngrusak pasar aku. Selek omong karo abek iki sosok sagelmu dagelan anyar lho, Mas. Nyapa. Kowe lek ditekae ora jane wis lawas. Kan suwi ra petuk aku. Nggih. Kuwi tata krama ora dek kurang. Alah sak joge awur cah ngawi kae. Oh, alah bener. Sirahe gundul ya, Mbah ya. Omongi. Kowe nek di abahe to ngendika, napa iki dagelan anyar? Jawabku ki. Ijis. Wis. Wis ngerti peraturan ana ning nggone padepokan seni kirun. Jawabku, jawabku mboten sumerep. Nek ora ngerti takonono karo Slendro, kowe jawab ha sumangga, kowe wis mengono telu. Telu wae. Apa eling-eling? Apa iki dagelan anyar? Nek ngampek ora iso kaya mondol ditenono. Ayo kowe. Apa iki dagelan anyar? Lah sumangga. Injis nomor 1. Nomor 1 Injis. Injis. Loro. Wis ngerti peraturan ning padepokan seni kirun? Mboten sumerep. Ngono. Nek ora ngerti takoko karo pelok. Lah sumangga. Oh, lah nggih. Ngono to. Pon-pon Mbah, pon. Nek pokoke nek telu kuwi iki apa dagelan anyar? Injis. Wis ngerti peraturan ning kene? Mboten sumerep. Lah ngono engko takono Slendro. Sumangga. Wis halus ya. Pon, halus. Ngono kuwi abe wis seneng. Lho. Lho. Lah kenging napa kok nangis, Mbah? Aku gila. Apa lah gila? Sing sopan, sopan. Slendro pelok mundur. Nggih, syukur wae. Sampun prapta wonten sasana pagelaran. Sajak wonten kawigaten ingkang saperlu badhe katuraken bilih wonten rembakan ingkang saperlu kawedharaken. Lah sumangga kula namung nyadong punapa ingkang dados. Piye, Dul? Ngomongnya akeh men, Dul. Sik to dirungokne sik. Dirungokne kowe kocok rungokne sik. Kaya banyu umup lho. Dirungokne sik to, Dul, iki kok. Leres dawuhipun Mas Pelok kalian Mas Slendro. Penyan sedagelan anyar. Injis. Nah. Nah, iki. Sip, sip top. Pasto kromo sopan santun ngedohke palsu layan sampun ngertos tata cara ndagil kalian Mas Akbar boten sumerep aja pas kok iso pas ngarep ampun nangis tobat pripun Mbah mau nangis raiku diobo-obo mangke tangklet Mas Slendro. Lah sumangga. Cocok iki. Cocok. Solah bawone. Nggih. Semu. Nggih. Tur lucu. Lucu. Saestu sampean dagelan anyar. Injis. Sopan to, Mbah? Sopan. Sampun ngertos tata cara mriki. Ah mboten sumerep. Raine. Tangane mambu telek. Wis ngawur. Mangke tangklet Slendro. Lah sumangga. Suwe sing gregetne lho Mas Akbar. Nggih nggih nggih. Gregetne. Omong karo wong tuwek polahe kaya. Polahane, polahane. Ra iku diopo. Apa-apa. Sampeyan ngenyek kula. Injis. Lho. Aduh. Aduh. Piye iki? Lho. Mbah,
Gak melak-melak aku wong dinyek ki nesu mas ah mboten sumerep lho piye jaluk dikepruk ndas lho monggo bosok piye to kok malah-malah kula rak takon sampean nopo dagelan anyar injih wis ngerti peraturan kene mboten sumerep. Lah kok rai diobok. Lah nggih pripun niku? Mangke tangkles slendro. Lah sumangga, ngenyek. Injih. Dinyekke nesu mah mboten sumerep. Kepruk ndasmu. Lah sumangga. Oh, malih. Injih. Astagfirullah. Dikepruk loro gak ngerti. Mboten sumerep. Tambahi neh. Sumangga. Malih. Injih. Dikepruk loro. Mboten sumerep. Tambahi neh. Ora telek. Piye bebe mesti ra tau mok nggung digone ora pas e Mbak piye digone ra pas apa kowe dagelan anyar ijis kok mendal ban kebanter lutho terus kowe rumahku slendro mas slendro slendro sing nembang rak sing nang dhuwur tok sing rawuh kok ora dijak nembang. Nggih, interaktif nggih, Pak. Lah nggih. Sik apa lagu lawas mboten? Bareng tanpa gamelan. Bareng. Lerilir. Lerilir tandure sumilir. Kang ijo royo-royo tak sengguh temanten anyar. Cahangon. Penekno. Lunyu-lunyu penekno kanggo masuk dodotiro kumitir badhaing pinggir domono jlumetono kanggo sebo mubung padang mubung jembar ya surah hore ayam dong ayam jak nembang kape ben ora ndelok tok pelok barang mas pelok barang mas kok pelok pelok barang nah sak pira mas tutuken mas iya kok gak perlu aku mikir gender ya balungan dituthuk neng ngono kan ya iso to. Nah, sak pira ndelok? Gundul-gundul pacul-cul. Nyungki-nyungki wakul-kul. Wakul. Wakul ngrempyang. Barengi gamelan mas yo jiro lu gundul-gundul patul-tul nyongki-nyongki wakul-kul wakul grimpyang segane wakul grimpyang segane balungan nane gundul nyungki nyungki wakul kul wakul rimpyang segane wakul rimpyang segane suwuk jeng jeng tepuk tangan untuk penonton malam luar biasa semangat iki sing kudu ngeping iki lho. Wah.
apa? Sing kudunge ping gundul gundul mbok jelas mbok ora ya melok muni iki. Kuwi ketok ya wis tuwek wis gundul. Ya enak ning ya karek saiki. Ngaten iku nostalgia nggih, Bang. Oke, mula interaktif tuh perlu. Nggih, nggih, Mbah. Sik, sik, sik. Urgent, Mas. Urgent. Urgent, Mas. Ki, Mas. Ki. Ki, sanada, Mas. Poyo ngerti lagu saiki ya. Ngomong. Ya Allah, Kedung Tuban luar biasa, Pak Camat, masyarakatmu penyanyi dangdut kabeh, Mas. Ngomong. Wong kok ngene. Ngap saing ya mesti mangku purel apa ngerti ya apa ngerti purel iko kok modele kaya enom ngene lah iya iku lho penontone ning tim genduk teno santri isih perawan kok ya apa aku luar biasa penonton kene iki rak Dung Tuban lele Dung Tuban lha nggih iki rak sing nom-nom kok ya di apal lagu saiki sing lawas ya apal suara rintian suara insan yang ber apal hancur lebur serta hangus hancur lebur serta hangus karena dikempit Yumi dan dikempit ngatemi bumi bapak ya. Karena dikempit bumi nah, ya. Boneka cantik ya Allah boleh dilirik diganti boneka cantik dari India yang duit-duit go amal jariah alhamdulillah diganti ya bareng ya boneka cantik dari India yang duit-duit go amal jariah alhamdulillah boneka cantik dari India yang duit-duit alhamdulillah panjang umur amin murah rezeki amin ya ta nggih Pak petetan kembange menur nggih wong sak Kedung Tuban panjang umur amin mangan melon nggih aja dicampur cengkeh sing nonton rezekine akeh amin ya ta nggih mangan kates cacahe papat sedaya kades muga-muga sehat amin. Amin tuku tomat dipangan pitik terus Pak Camat kula nyuwun dhuwit sing apik iki napa Mbah petetan kembange ireng napa wong sak Kedung Tuban ayo meteng bareng malah repot kok bidane sing biasa okay. Pak kepala desa diajak naik semua. Iya, monggo. Monggo. Pak Camat. Monggo, Pak. 17 kades nggih. 17 kades nggih. Muat panggungnya. Nggih, silakan. Monggo, monggo. Naik di atas panggung. Monggo, Bu Sri. Sedaya Praja Bu Sri. Pak Sun Haji Mas TB. Pak Sun Haji, monggo. Pak Suko Hadi. Ya Allah. Rangu, rangu, yasma, renyong
krem kabeh. Aku ya nunggoni nuhoni dawuhe para kades. Leres. Mengkene saged kades sedaya. Niki saking ramene, Bah. Katuran munggah. Oh, nggih.